Ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa lek arep ngelirik wis. Siap ning kosek. Yang apa? Aku bayangke lho. Apa? Lah apa nek ngisore gajah kon dhuwure ketheki lho. Kuwi blasteran. Blasteran. Oh berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah yo ki lucu, malah lucu lagi. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti ki wae. Ya Allah. Aku badan wes kelingan gue modar wes ngono gue. Kok malah kaya Sinchan to? Wes nang ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Bolongane gedhi to iki. Sik to. Iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi? Lah dehem. Sing ngene iki. Dehem. Patok. Terus aku piye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Ya tau Mbak iki mah kan mau kon budal sekolah to. Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ono sikil kok yo ngene ora. Sekolah lek macake ngono ki sing mulang sapa iki? Sing mulang kene kok. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi yo kayak kowe duduk kok yo. Iki terus to. Aku senenono Mbak, senenono. Aku ora kurang piye to? Golek nganti semaput piye? Ora. Direh re. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang apa aku yo Nang apa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni ya. Bundeli kene lho. Dipeniteni ya. Aja aku nyubles ngono. Malah nyubles ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Seneng kok seneng piye to ki? Lho kuwi seje desa seje cara. Mbak Elisa kan saka asline ngendi Pak sampean kae? Saka toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli udah tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi toli-toli. Jalan tol. Nah nggih toli-toli. Oh jalane wong lanang. Lah jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang lho sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya bener. Kowe turu ae. Kowe meneng tak hapusane. Cilik radong ora. Cilik lho. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek sinden. Libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek beda awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak njagakne MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng kok piye ngono ya. Yoga. Lah apa? Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, talinya panjang. Berbunyi. Ya ora muni. Mencit ora. Ndi? Tadi gue. Buat aku. Tapi nganggo pangkur jenggleng ya kena. Oh iya. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan mencolote dhuwur. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kena. Nah, lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyang tasik kuliah no sampun punya putu. Kok punya putu. Sapa ngerti ya. Kuliah no. Tesih kuliah. Semester pira Mbak penyan? Semester kata. Kali 12 doso. Loh. Lah kowe. Kali 12 doso ki opo? Di atas 20. Di atas 20. Oleh lek 11. Lah kowe. Kowe kuliahne ndi? Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus aku isih PAUD kok. Masa aku PAUD angger mulai ngerenteng ebeng kancane digo mulih. Yo ben. Ya, genjleng ya. Mas Utep. Nek mung keri-keri sing pena lho. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjleng mencolot.
iso 3 meter punjul ya.